Bakmi bakal tak apik bojoku iki pacangan. Pengen kula kepati langkano wong kene lho. Ana ning pakuan iki. Pati. Hei, Pak. Sambato ya. Apa to? Aku ngakoni kalah lawan kowe. Yen to pancen kowe kepenginake roh Gopatmi, bakal ndak ulungake lawan kowe. Nanging aku kepen banget ning sapa sak tenaring kowe yen to kowe mateni lawan aku supaya sukmaku mengko ora klambrangan goleki lawan kowe Pak. Bapak Sukomandrangi, kok panjenengan Bapak? Kenging menapa Bapak tumindak ingkang kados mekaten? Menawi toh kula wau pejah saking astanipun Bapak Sukomandrangi, kula rak badhe cilaka to Bapak. Arangga Gaduh. Ya ngerti jeneng wong tuwa ki ya ngene iki. Wong arep nyoba sepira kandeling katresnamu kelawan sira Bapak. Ngerti ya? Aku di pameli. Aja sumbar aja umuk wongku lagi darbek kaluwihan. Aja ngira marang sepadha aja dumeh mengko mundak kaleh bentok kuwi wis tuwa umure. Sedaya piwucalipun Bapak Resi Sukomandrangi wiwit alit ngantos kula ngancik tataranipun kadewasan kula tansah ngestakaken dawuh panjenengan. Ngene ya, Arangga. Jeneng wong tuwa ngono ora bakal tega kelawan anak. Ning sok kala mangsane anak wae bisa tega karo wong. Apa musababe nggonmu gegragen iki? Tak saru. Uga aku nyahak nggonmu gladen iki, aku senajan wong tuwa diluput mung sepurane wae sing akeh. Mung aku nggonku trambul nggonmu padha gladen mergo ana perlu kang wigati mungkin kowe Rangga. Lajeng kawigatesanipun menapa Bapak? Lamun sira nggo gadung ki ceceriku ana ing grojogan sewu mung semono pamane wadah ngono ora bisa tambah, lokak ora bisa kebak. Wong kanthi sarananing Rangga Gadung. Mulyamu muktimu ana sarana. Lajeng syarat lan sarananipun kula kedah tumindak ingkang kados pundi Bapak? Arening bapa iki alam semono katitipan pusaka Kyai Kolonadah. Lawan Prabu Kertarajasa Jayawardana Ratu Majapahit. Ing papan iki bapa ngersakno Kyai Kolonadah iki bakal taksanaken slira. Nanging mangko diaturke suwun Prabu Kertarajasa Jayawardana. Menawi dening ana liwah dalem Sang Prabu monggo. Menawi menika cetha dawuhipun Bapak Resi Sukomandrangi. Lajeng benjang menapa anggen kula tumuju wonten ing negari Majapahit nyaosaken bentuah Kyai Kolonadah wonten ngasanipun Kertarajasa Jayawardana ing kraton Majapahit. Rangga Gadung, iki pusaka ya. Aja sembarangan nggonmu ngagem. Sing ati-ati, sing setiti. Aja ana pawangan sapa sing weruh yen kowe nggawa pusaka iki. Tamanon. Pamestu kejagaan kosmo. Sampun aku jadi pamit lawan. Aku bakal ninggalke lawan kowe pucuk ing kraton Majapahit. Esuk akeh gawe Bapak Resi Sukomandrangi. Dari Kangko salah.
katresnan kuwi angel dipisahake. Apa meneh kok wong liya, wong tuwa wae wis. Upama sira Pak kuwi kepengin enggal caket kawan si Rangga Gadung ya wis ora aneh. Wong aku ya tau nampa. Ya tau lakon. Ning dening kowe adoh tak cedak tak doi. Rangga Gadung tak derekno nggih salahmu dumugi Majapahit. Ken Sora sabda dalem sinuwun Prabu Paman Mahapati. Nggih kula Sang Prabu. Kakang Kebuana Brang dawuh katimbalan uga marang jeneng sira Empu Nambi paring dawuh sun keparengke rada ngascek nggonira padha lungguh kabeh. Ngestokaken. Uga marang sira Diajeng Iki kula Kang. gandeng jeneng sira ing ari kalungguhan iki sira melu ngadhep sun keparengke melu midhangetke apa wigatine ing pisuran agung dina iki ya Diajeng. Namung sedika dawuh Kang. Wangsul dateng ndika Paman Ken Sora menapa dene panjenengan Paman Mahapati. Nggih, dawuh sinuwun. Jumbuh kalian serat ibran ingkang panjenengan tampi bilih ing ari kalungguhan punika ingsun bakal hamisuda marang kawulan ingsun pinangka jejeg mengkutu angganing para wadya pinangka mantri pangersa sing apet pangkat patih mangku bumi. Aduh, sinuwun. Menawi sedaya kala sampun dados kepareng sinuwun Prabu, kula namung ndederek nanging menawi saestu sinuwun Prabu Kertaraja Sajaya Wardana kepengin hamisuda dumateng kawula dalem pinangka amangku bumi wonten ing Majapahit kedah dipun timbang langkung rumiyin sinuwun. Nggih. Paman Mahapati, Nggih kula Sang Prabu. menawi saking pamanggih panjenengan sekentenipun sinten ingkang pantes kula angkat pinangka mangku bumi wonten negari Majapahit menika Paman. Matur nuwun Sang Prabu. Rening kula pinangka saka guru cagake negari wonten ing praja ing Majapahit. Ing kalenggan menika panjenengan badhe musyawarah ngrembak perkawis komplanging hamangku bumi patih wonten ing Majapahit. Nah, kula nggih badhe nderek nyengguyung lekasipun tika Sang Prabu menawi miji salah setunggaling mangkinipun sinten kewala sepisan ingkang nggadahi lelabuhan tumrapipun negari wonten ing praja ing Majapahit Ingkang anggadhahi labetan menika leres ingkang kaping kalih ingkang dereng gadah derajat utawi dereng gadah kalenggahan. Nah, menika atur kula ingkang kula aturaken dumateng Sang Prabu wonten ing Majapahit. menapa kedah ngaten Paman Ken Sora? Sinuwun menawi saking petang kula kok sambung kalian aturipun Mahapati kedah kawula dalem ingkang anggadhahi labetan ageng menggahipun Kraton Majapahit awit pepatih dalem pinangka timbangan nggen Sinuwun Prabu ngembat pradata adil menawi kirang pratitis nggenipun wisuda teges kirang wicaksana sinuwun awit ing ujug nggenipun jumenengan mangku bumi supados Majapahit kencar-kencar nanging upami kepleset ing babagan nggenipun misuda mangku bumi badhe kucem asma dalem sinuwun Prabu. Nggih. Menawi pamanggihipun Kakang Buana Brang
Kula nayogyani aturipun Wa Mahapati sinuwun. Ih, matur sembah nuwun sanget awet saking pangrigen panjenengan sedaya. Nanging Paman Ganeswara sinuwun menawi kula sawang kados dene tasih wonten palungguhan ingkang godhang leres menika Kakang Ranggalawe. Lajeng saenipun kados pundi Paman? Menapa nenggo dhateng sawanipun Kakang Ranggalawe menapa kula enggal misuda marang kawulan ingsun pinangka hamangku bumi. menawi saking petan kula sedaya para pungga Majapahit mesti sampun pana watakipun si Ranggalawe. Mila kersa Sinun Prabu ngrantos sawanipun Ki Ranggalawe supados ing manggenipun boten badhe tumpang suh malih sinuwun. Menapa ngaten Pawan Mawati? Nuwun sewu Sang Prabu, kula badhe nanggapi aturipun Kakang Ganeswara sawetawis. Kakang Ganeswara nika niku saka guru cagaking negara. Saderengipun kalenggahan parapatan agung wonten pendopo ing Praja Majapahit niku sampun diparingi nawala serat. Jam iki kudu teka ning pendopo. Lah nek wekdal samangke ngrantos randatipun si Bupati Tuban Ranggalawe. Lah niku mangke boten wonten kerampungan. Inggih nek nggih enggal-enggal rawuh. Maaf boten. Sampun. Nggih. Menawi pamanggihipun Kakang Banabrang kados pundi? Nuwun sewu. Menika sampun tabur kang dipuntemtokaken sumenengan. Boleh mangke wonten trimanipun Bupati Ranggalawe. Kula teng tanggung jawab. Menawi ngaten ingsun mutusaken hanimbang menawa ing kalungguhan iki ingsun hamisuda kalawan Kakang Empu Nambi pinangka mangku bumi Majapahit. Marang sira Kakang Banabrang perintah marang Wira Pradangga kang supaya paring pakurmatan jumlah Kakang Nambi pinangka mangku bumi. Wis tak jawab. Para Tamtomo siagakno jumenengan mangku bumi. Amit Sang Prabu Loyang Suwah. Panjenengan Kakang Ranggalawe Nuwun inggih Sang Prabu. randat sowan panjenengan wonten pendopo Kepraban Majapahit. Lepat nyuwun lumturing sih pangapunten dalem Sang Prabu Kertarajaksa Jayawardana. Randat anggen kula kabiyantara ngersa dalem. Namung kemawon Sang Prabu sak samunipun kula nganjakaken suku kula wonten ing Balawarti Pidalaman Majapahit. Kula mireng kaunanipun mriyem ingkang makantar-kantar. Gongso panonton ingkang ngungkum adat lupya wonten pajumenengan. Napa sampun kalambah wonten ing kraton Majapahit wonten pajumenengan pepatih hamangku bumi sinuwun. Muga ndadekno kawruhanira. Nggih. Menawa ing kalungguhan iki ingsun wis kelakon hamisuda mangku bumi. Sinten kang kawisuda sinuwun? Mboten sanes namung kejawi Kakang Empu Nambi. Halo Nambi. Sinuwun Prabu. Kepareng kula paring pimut dhateng penyaning Sang Prabu Kertarajaksa Jayawardana Dian Wijaya. Sinuwun
menapa sampun pas lan trep menawi Haryo Nambi ngenggahi damparipun Maison Dalu wonten ing kepaten nggih Patih Mangkubumi. Sedaya menika sampun sun timbang, sun bobot awit saka lelabuhanipun Kakang Empu Nambi. Mila saking menika Kakang Ronggolawe Nggih, ugi pikantuk sarujukanipun para saka guru, para bupati, para tumenggung lan para senopati menawi ingsun hamisuda kelawan Kakang Empu Nambi. sinuwun sepisan malih kula namung ngeputaken dening Sang Prabu Kertarajaksa. Monggo kula aturi ngemuti hadekipun negari wonten ing Majapahit. Sinuwun kawula dalem sisanipun prajurit ing Singosari ingkang nderekaken panjenengan mapan wonten ing Wonoterik. Babat Wonoterik kawula dalem kepengin ngetingalaken dharma bektinipun panjenengan. Panas mboten ngerti panas, wengi mboten ngerti wengi, udan mboten ngertos udan. Namung dharma bekti panjenengan saged piyang kagungan palungguhan sak menika sampun katon negari Majapahit katon kencar-kencar nanging sinuwun anggen pian miji kanelipun pepatih Mangkubumi saking pamitangipun Ronggolawe menika kletu badhe dados menapa negari Majapahit ing mangkenipun sinuwun. Mila saking menika sinuwun sepisan malih kula nyuwun kanthi sanget ingkang kagungan lelabuhan wonten ing Kraton Majapahit mboten ngomongaken senampi palungguhan menika wah wonten nampi menika mboten trep laskar kawula dalem ingkang kagungan lelabuhan mboten ngomongaken nampi pawan keng sugi kagungan palemban upamiya panjenengan menggalih kanthi wening palungguhan mboten tumiba menyang nampi ning tumiba ning wastanipun paman keng sura menika. Lawe Nggih. angger mengo gun mumunjuk atur ngersa dalem Sinun Prabu Kertarajasa Jayawardana. Nggih. Omong kok tanpa dipetung, mongko wong ngomong sing tanpa pitung iki kaya wong gemblung. Aku ki wis tuwa. Nggih, kula ngertos. Ngrasakno uyah ki wis suwe. Nggih. Ora usah mbok tonyol-tonyolke, ora usah mbok pamer-pamerke. Sinuwun. Nggih. Nyuwun pangapunten, ampun ngantos nggega aturipun Ronggolawe, kula mboten milik palenggan Mangkubumi sinuwun. Saestu sagluguting kolang kaling rambut pinara sewu, kula mboten anggadhahi milik Kula mangertos aman sinuwun matur nuwun. sepisan mari kula nyuwun pangapunten sinuwun menawi yang nganggep teng abdi pun Ronggolawe menika lepat wonten mancai dawuh dalem nang sedaya kula wau ngemen negari Majapahit menika sampun katon kencar-kencar sinuwun ampun penjana orek-orek kentong pun penjana misuda lan Haryo Nambi. Nambi niku tiyang licik, Nambi niku tiyang bodoh. Napa sampeyan mboten kemutan sinuwun? Gegeripun negari wonten ing Singosari ingkang dipun jajah satunggalipun para bupati Sang Prabu Jayakatone Kediri bedahipun ing Singosari garwa dalem kabradat kasewong kaliyaning paman Jayakatowang sinten saged kunduraken Nambi boten betengipun Majapahit Singosari boten nanging Ronggolawe mila saking ndika sinuwun hatri menggalih mboten ngomongaken menika kekering negara ing Singosari yang dijajah di negara sing taktar rajin sing tatan nyerang wonten ing negara ing Singosari sing dipandikan yang dipengki sinten ingkang piyambak kula madhara Nanggono Rongso boten ning Ronggolawe Jojoko kenging tumbak mergi sang tumbake wong ing tatar geger kula menap-menap mergo kenging pedhange yang kenging tatar mboten Nambi nanging Lawe. Hei, Naudang. Nggih. Naudang. Arep napa? Ing Majapahit. Iya. Iki ngersa dalem. Untuk atur kaya tani ngene. Arep napa? Bali. Arep napa kowe? Naudang kono labuh ing Majapahit. Iya. Rupa Singosari. Naudang labuh.
rupa ing tatar aku kondilap. Ora ngomong ke dapurmu, Trimo jumenenge Arep ngopo, lanang. Ayo kok. Apun katono dhewe napa ngono? Pangapuntenipun sinuwun. Kula aturi menggalih kanthi wenenging kawicaksanan dalem. Saderengipun kelajeng kula nyuwun kanthi sanget mangjabel kawisudan pepatih amangku bumi paling kraton Majapahit menika sinuwun. Kakang Ronggolawe. Nggih. Ingsun kuwi ratu. Panguwasa Kang Sun Asta kuwi panguwasa tunggal. Kethuk runtung mustikaning Janalaka. Nggih. Satunggalipun ratu kedah kagungan watak berbudi bawalaksana. Nuhune dhateng sabdane sabda pandhita pangandikan ratu datan kenawali. Ingsun tetep mutusake lamun Kakang nambi pinangka mangku bumi Majapahit. Ngaten. Nggih, sinuwun. Dawah kosok wangsul kula tampi. Pandika panjenengan kang aweca nanging sinuwun menawi mangkinipun wonten ing kraton Majapahit wonten menapa menapanipun ampun jawel kan Ronggolawe. Malah ngaten menika kedadosipun kados pundi paman? Nuwun sewu Sang Prabu. Perkawis nak Mas Bupati Lawe saking Tuban boten trima ngenani kalenggahan Hamangkubumi boten sah watos. Dasaripun Ibaratipun Bupati Tuban Ronggolawe niku gajah. Kita gajah sing pun ucul saka wantilane. Sing iso nyerat, sing iso nyekel niku rak seratine to. Lah, kamangka wonten ing Pendhapi Agung Praja Majapahit menika sampun wonten seratinipun. pun seratinipun. Nggih. Pak Bupati, Nggih, Kak. wong tuwa ki ora usah ndadak nyemu. Sinuwun, disebut kula pun tanggap ingkang dipun kersakaken Mahapati. Lajeng kersa panjenengan sinten ingkang boten ngertos nek Lawe niku ponakan kula, ora usah nganggo semon pasemon ana gajah sing ucul saha wantilan. Nggih. Sak gaduk-gaduk kula tak cobi ngripih Ronggolawe, nek kebuka atine tinarbuka kersa nglenggana bejo panjenengan, nek ora nglenggana ampun nglepatke kula. Pareng. Pareng. Lan sira kang nambi sawising jeneng sira wis wisuda pinangka mangku bumi Majapahit, ingsun kepengin pirsa buktinira kastiyanira ing negara Majapahit. Satindake paman ken soranggenipun ngripih dhateng Kakang Ronggolawe menawi mangke datan kuwa. Nah, dhateng lekasipun Kakang Ronggolawe masa boronga panjenengan kula paringi purbalan wasesa awat-awat ana tindake paman ken sora. Kados kakulah dalem nusul. Paman Bupati, Nggih kados pundi Sang Prabu? dene panjenengan Kakang Bola-bola sameneika pisuwanan monggo dipun bibarak. Oh ngaten. Menawi kersanipun Sang Prabu monggo kula dherekaken bibaraken pisuwanan. Nyawang sesawangan ing kraton Majapahit. Ora gunane nggone labuhan ing kraton Majapahit. Ya, yen koyo ngono, pisan gawe kraton Majapahit retake bandane bumi ya.
kaya ngono kowe. Kenging mboten. Ayo penloro atine Ranggalawe. Rumangsa kiwake Sang Prabu Kertarajaksa Jayawardhana Idyan Wijaya. Ngene iki tegese dalan rupak selak kedisikan. Saged Yen kowe gelem tepa slira, ngger tepa kowe tepak slira awak. nggih. Mbok menawa ana kedadian sing kaya ngene. Tekamu ing Majapahit kowe randhat ora iso nampa kahanan, ning malah kebranang atimu. Man, sedaya kula wau kula ngertos. Kula pitados kali sampean. Sampeyan niku kula sanjung-sanjung minangka gantosipun tiyang sepuh kula. Tertentu sinasa kula randhat kaliyan Ruswan ing Kraton Majapahit ning sampeyan saged nyemutaken Sang Prabu Kertarajaksa Jayawardhana ning kita sama-sama nendhek kemawon. Ranggalawe. Maido gampang ning nglakoni angel. Wiwit jumenengan mangku bumi Sinun Prabu wis ndak elingke ibarat ho nganti ngo. Ning tanpa kadahar kabeh aturku. Mergo akeh punggawa lan pinispuh sing padha gawe cara supaya Sinun Prabu Kertarajasa kuwi keli marang aturi wong sing ora duwe rasa tanggung jawab. Yen ngaten kula pitados, wonten ing Kraton Majapahit wonten sastra ilmu tiyang sing kepengin blendoke marang wetenge dhewe. Ana ning ora usah kowe ndumuk. Go iki kahanan donya ora iso diselaki, para pinter kerep ngendika. Donya kuwi sing mare mendem ora mung arak tuwak gadung cubung, ning bondo donya pangkat derajat kuwi ya iso njalari mendem. Mula saka kuwi Ranggalawe, nek kowe ngrusak Majapahit padha karo ngrusak ragamu dhewe. Gadeke Majapahit mbok rewangi ora karo-karuan nalika isih wujud alas bebondetan, alas terik. Nggih. Mula wektu dina iki cara ngelingke aja kasar. Atus pundi? Kowe sawetara bali ing Tuban. Nek wong Majapahit teka ing Tuban kena kowe bela bumi Tuban. Ning aja pisan-pisan kowe merangi Majapahit. Go Majapahit kuwi kekuatane wektu dina iki ora kena diukur. Ngerti? Nggih. Yen pancen kowe manut marang kandhaku, aku mengko sing nang mburimu. Ayo wedal menika kula atus kali sampeyan. Yen to Majapahit ing wedal mangke wonten gugah ngajak sing lagi turu bebayane wong Kraton Majapahit. Ana punggo negara sing nungkol aku mula aja nganti ngawis tarane aku tak sesingitan. Kakang Lawu wis suda mangku bumi Kraton Majapahit. Jebul kowe wis rancang sadurunge wis pidak jempo kan wong-wong Majapahit. Kleru kabeh panyakra bawamu ki mau Kakang Lawu. Lambi Kang Lawe, tak aturi sareh sarta nampa marang kahanan sing satemene. Yen to ing wektu dina iki aku wis ditetepake minangka patih Hamangku Bumi ing negara Majapahit sing disarujuki dening para saka guru sarta kawula ing Majapahit. Tak jaluk kanthi reganing atimu. Aja nganti kok teruske nggonmu gawe rusak ing negara Majapahit. Ing pendopo aku ngerti yen to kowe madonke kelawan aku dupeh akeh sarta gedhe labuh labetmu sambung kelawan adeking negara ing Majapahit. Nambi tak ajungi jempol ing wis kabeh tumindak kowe nemoho sakabeh lakon. Yen kowe ngrumangsani urung sepiro ngono duwe labuhan ing Kraton Majapahit lan ngono kowe medhuno saka ing Mangku Bumi ing Majapahit. Ning raketan sapropirane aku gondening labuh labet adeking negara Majapahit. Para laskar adeking negara Majapahit padha perang mungsuh kelawan prajurit Soing Tartar. Kuwi nggunakake gegaman, nggunakake bedomo. Sapa sing gawe gegaman? Sapa sing gepuk besi dadi gaman sing landhep? Ning aku ngerti kowe arep nyelakake kan Ranggalawe. Ranggalawe kesusur tanding lan prajurit negara Tartar. Semono mau aku utusan ati kan supaya
golek pusaka ing gedung pusaka ketemu marang kowe ning ora mbok pari surgane ning ora mbok wenehi rangkane yen ngono cocok kowe ngalahkan patiku wiwit ati ing Majapahit geger ing Singasari kabeh mamerga saka gagap gugupku supaya aku agake bisa sabyan kelawan kowe ora ngerti sing tak ulungke Wirangka kaya ngono nambi Kakang Lawu sanggawi yen ana kerampungan yen kowe ngrumangsani kandheng kuetmu atus kalungmu ayo tangan cucu Kang Mas Dipati Ranggalawi. Ning yogine nganti serprene durung ana kondur. Aku jeneng wanita kudu bisa ati-ati lan waspada. Kang Mas? Iya, Cimandrogo. Monggo-monggo kapiran menggah. Beneh dumateng padatan anggen panjenengan kondur. Lajeng kados pundi kabul wusananipun Kang Mas? Iya Jeng Mertaraga. Injih kula. Ora nyono babar pisan. Suwanku ing Kraton Majapahit semono mau ora digawe kabiring Sang Prabu Kertaradjaksa Jayawardhana. Leripun kapara aku dikiwake nggonku duwe labuhan ing Kraton Majapahit. Kang Mas, menapa mboten lepat anggen panjenengan pangandikan? Keng menapa panjenengan menika tansah dipun kiwakaken? Ya Cik. Kelakon ing Kraton Majapahit ana panjenengan Mangkubumi ing Kraton Majapahit semono mau paring pemut. Ora kadhahar sedalem Sang Prabu Kertaradjaksa Jayawardhana. Jebul kabeh mau prawangsa beteng negara ing Kraton Majapahit wis padha pidak jempol nyengkuyung kahanane Mangkubumi sing lenggahi ya Harya Nambi. Dados anggen panjenengan duka dumateng kula menika sampun wonten jumenengan Patih Mangkubumi ingkang dipun paringi palenggahan Patih Mangkubumi Nambi. Kang Mas, kula kinten sampun pas lan trep jalaran Nambi kala wau ingkang dereng anggadhahi palungguhan. King menapa panjenengan menika serik ing penggalih to Kang Mas? Yayi Mertaraga. Injih kula Kang Mas. Yen sira matur ing pangarepanku, matur sing nggawaton, aja waton sira bisa matur. Upama kowe ora ngerti, mesti paling apik krungu. Sopo sing labuh-labuh ing Kraton Majapahit? Ati negara Majapahit. Nambi ora. Sisane masker ing Singasari. Padha
sing dadi cucuke yuda. Ning opo sebabe? Palungguhan malah diparing kiran Haryo Nabi sing lungguh jegak sira tumpah sediakep awe-awe. Mula wiwit dina iki Yai Mertaraga pisan gawe waktu iki dina Bupati Tuban Ronggawi mbalelo ing Mojopahit. Kang Mas, monggo panjenengan kula aturi sareh. Menapa sampun panjenengan galih menawi to panjenengan menika badhe mbalela wonten ing Praja Mojopahit. Sinasa kados menapa Tuban menika andhaan saking Praja Mojopahit. Lan panjenengan menika pinangka saka guru wonten ing Praja Mojopahit. Kula mangertosi lan kula saged ngraosaken ageng labah-labet panjenengan tumrap Praja Mojopahit. Nanging Kang Mas, sanes menika ingkang kula suwun, kula menika rumaos bagya lan mulya gesang sesarengan dumateng panjenengan. Namung saat dipati lila lan lega ora sing manah. Cobi menawi to panjenengan menika badhe merangi baten dumateng sinambi, tundhonipun badhe nganakaken peperangan. Menapa panjenengan kalih to Kang Mas? Kathahipun tiyang dados waranda kelangan bojone merga ditinggal peperangan tumekaning pati Kang Mas. Kathahipun panjeriting ponang jabang ingkang dados yatim piatu merga tinangisan kelawan tiyang sepuhipun. Jalan sedaya menika pawadanipun perang Kang Mas. Mila saking menika Kang Mas, kula tansah setya tuhu dumateng panjenengan. Ageng tresna kula dumateng panjenengan Kang Mas. Pancen sediane atiku aku ngepinginake ing kraton Mojopahit tentrem, ing Tuban bahagya mulya. Nanging ratu ing Mojopahit ibarat lali marang bebudhe nggonku nyoroke nyawaku reka ing Mojopahit lan gegering Singasari. Mula sama kuwi gajeng Kados pundi? perkara iki wis sawijining bocah wadon kamulyan penunut anakku nanging traka ora bakal katut. Perkara iki pun kakak ing mengkone sing tanggung jawab. Kang Mas, Piye? adreng sanget tekad panjenengan. Kados-kados mboten saged dipun pambeng. Jih. Sinasa kados menapa kula menika garwa panjenengan. Nggih. Tartamtu kula badhe manut dumateng panjenengan. Kaya ngono. Kang Mas Dipati Ranggalawi. Nggih. Menawi to kados mekaten badhe kula jumbuhaken. Estunipun kula menika badhe matur dumateng panjenengan Kang Mas. Kowe arep matur napa maneh? Kang Mas Dipati Ranggalawi. Wonten salah satunggiling dalu panjenengan menika tindak wonten ing Taman Sari. Nggih. Kula panjenengan gandeng sarimbit. Nggih. Kula menika ngemban dumateng Kang Putra. Ngembangan putra. Kang Putra panjenengan kanthi Kang Mas. Sak sampunipun dumugi wonten sak lebetipun Taman Sari. Panjenengan menika ndulu wontenipun sesekaran ingkang arom gandanipun. Nggih, bener. Sekar kala wau panjenengan petik, panjenengan paringaken dumateng kula. Sekar kula wadhahi kranjang. Dumadaan wonten aburipun peksi. Peksi kala wau menclok ning kranjang. Sekar kala wau ngguling. Kembang Lajeng guling. Kang Mas, Nggih. serik penggalih panjenengan. Peksi kala wau panjenengan oyak. Saya dangu saya tebih. Saya dangu saya tebih. Nggih. Lan peksi menika kasap saking pandulu kula. Asap sing pandulu. Nyarengi dumateng panjenengan Kang Mas. Nyarengi bareng ing sukmakulan aku. Waduh. Lajeng nyados pun Jagat posisaning menawi Bathara. sedaya anu musi Kang Mas. Capek peksi. Barengi jantraning lakuning potakan. Mila saking menika Kang Mas Dipati Ranggalawi. Kula boten ngepekinaken menawi to sedaya menika dados kasunyatan Kang Mas. Ya Jing, Mertaraga.
pangimpan iki aja mok gagas. Perkara pangimpan iki aja mok galih kanthi wedi. Mundak ndrawasi munggo ing kapribaden. Tertenono iki aja. Kados pundi Kang Mas? Yen to ngimpi kae kembange wong turu. Yen to wong loro kae kembange wong mati. Ning tertenono. Yen to menungso urip wis gelem nglakoni urip kudu gelem nglakoni urip. Urip ora suwe mesti suwe layane Gusti. Kula mangertosi lan kula saged ngraosaken. Gunung kae dhuwur ning sedhuwur gegayuhaning menungso. Angin kae banter ning banter tekating menungso. Segara kae jroning jejero panggerbaning menungso Kang Mas. Kaya ngono Ki Haji. Ning jeneng wong duweni gegayuhan kudu mawa pangorbanan. Cobi ing mangkenipun gegayuhan panjenengan saged kasembadan tartamtu badhe wonten pangorbanan. Kula aji menawi to negari Tuban menika kang dados korban Kang Mas. Menungso ditahke ning tataran jagat dikeperanake budidaya. Mula kanthi kuwi kabeh panjangka mau pangorbanan. Ayo saiki munggah ora sanggareng palanggatan. Mintuk ing japa panjangka dene jagat. Nggih. Mungkin tuwa era mau tebasno remang sam jagung apa? Lah iya. Ngelingke kabeh. Ya, wong-wong kuwi ora kok ngelingke aku tok. Ya kudu kabeh. Ya kudu kabeh dilingno. Lho lah ya kudu kabeh. Iki wayahe apa? Wayahe adem-adem. Untung pucet kono. Dadi adem iku adem-adem. Kowe ndek kene ya melok nyalon. Sapa? Awakmu. Awakmu ya melok. Dadi apa? Cah kene. Nyalon apa kowe? Nyalon cawet ngono kok. Cawet tuntung. Iki gak mudeng aku iki ya. Saru. Kowe ora mudeng urutane ya. Lah apa sing mesti? RT ngerti RT. RT ora ngerti ya? Apa RT iku? Rukun tangga. Lah iya lah nek RW. Rukun warga. Rukun warga. Lah iya. Lah nek kades. Kades ki apa? Kepala desa. Lah iya lah nek cawet ora mudeng ah. Cawet iku calon wedana. Goblok. Cawet. Kowe ora mudeng mare yo. Lah ki ora genah wong sing karep ngono. Wancen yo enak tenan are rumangsamu. Enak tenan piye? Ngono. Ya wis cawet anyaran cawet. Cawete sapa? Cawet wis tak munggo are. Gentenan gene ndak ana oleh. Lah kari kowe dadi apa ora kok? Aku dadi ah. Kula ngene lho tak omongi. Zaman saiki politik tenanan ya. Oh tenan. Kowe iku cara nyalon iku lurah desa kuwi. Lurah desa lah sampe dadi lurah. Lah aku nek kutha bakang ngene. Walah gak aku kutha kok gendon kok. Gendon dasmu kono. Gua pusing ngene lho gendon. Lurah kok lento. Lurah iku lurah desa nek awakmu ndak-nduk ngono kuwi. Beda nak karo aku. Desa lah sepenting karo rakyat rukun. Lho kabeh wong jenenge wong pimpinan karo rakyat kudu rukun. Kowe ku cara cocoke aja lurah desa iki. Aku lurah desa. Lurah desa bedane lurah desa karo lurah kutha roh kowe. Ora. Wah, lurah desa iki basane basa daerah lan lurah kutha. Kudune basane ya basa kutha. Bahasa Indonesia lan kowe Jawa ya desa. Desa lah. Sepete bengkok ya apa? Kowe iso nerokno kowe cara wong pidato. Carane lurah desa kowe lan aku lurah kutha kowe lurah desa. Ya iso. Tenan lho iki lho. Lah nek ora desa lah sepete gak genah. Pergi mirengke para sederek. Ya mesti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak-bapak dan para ibu-ibu. Assalamualaikum. Unjuk bapak saha ibu. Nak Jawa ngono kuwi ya? Iya. Mohon maaf yang sebesar-besarnya karena pertemuan ini tidak ada apa-apa, hanya dikasih rokok jarum 76.
Nyun sewu saderengipun kempalan ing menika boten wonten napa-napa garingan. Ingkang wonten rokok. Rokok basane Jawa apa? Udut. Sesaudut rokok. Lah ya rokok. Lah iya. Jarum 76. Dom 76. Jeber tamune. Lah apa jeber? Lah apa? Lho mbok kan udut dom kok. Lah omongmu piye basa Indonesia kok Jawakno? Lah ya rene ngene iku. Lah rene kene. Mosok tamu mbok suguhi dom. Nek gelem Tamasi tak 76 nyengkal cangkem wah bar tamu kok ndi tamu noya Pak Lurah-lurah apa pentil cangkeme merah. Lah aku lurah desa. Beda ya kowe. Dan jepir ngene. Lah jebak. Lan saya minta maaf kepada adik-adik jangan banyak makan permen. Nyun sewu dumateng anak-anak aja nganti ngemut permen. Sebab bisa menimbulkan penyakit kencing manis. Sebab ameh dadi lara uyuh legi. Pidato. Ya. Terus mara nggawa es. Lah terus Munggo ngadahi yo sing legi. lah iki basa Indonesia apa? Kencing gak uyuh. Oh ya. Manis legi. Manis lagi. Kuwi anakmu cara dolan ora tau mbok kon nggawa rek anu ya mesti nggawa es batu terus anggur nganu golek Ya jelas no rasa biaya. Wong pidato singkat padat kaya aku karo kowe cocok iku. Carane menyingkat waktu. Menyingkat waktu. Aku sing nggerakno, kowe sing pidato. Contone ngene. Contone piye? Dadi nyambut gawe wong siji bareng, wong loro bareng. Nah, dadi siji. Apa rek? Keri lho. Keri jenenge pidato, wong keri-keri gimana? Pak Lurah lho iki, Pak Lurah lho. Iya sing kono mudun sapa? Sugeng rawuh dumateng Bapak tamu undangan ing dalu menika. Nyun sewu kula nglempakaken warga badhe wonten acara bersih desa. Nyun sewu nyamuke kathah. Nggih ngeten iki baldosipun saantawis mangke. Nyun sewu nembe watuk. Nggih kathah kerjaan. So Bapak Nyun sewu nembe pilek. Bapak Ibu. Nyun sewu Bapak Ibu tamu undangan gatel. Ya. Apa iso wah? Sing rogoh sapa? Contone sing apik. Contone sing apik. Wis sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu undangan sedaya kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Sebab menapa ing dalu punika enten acara niku gedhe. Tangan niku mboten diduk nggih ngeten iki akhire. Kuwi lha apa Dil? Ya. Pepenak dhewe. Apa? Arep melo-melo. Pilek. Mbok kuwempet kuncele ra Lewe kuwe. Wis laku. Tangan nduk nek tanganku kan rodok dawa. Lah semane kowe kuwi ya. Wis aku. Mulane awake dhewe yo, Geng. Sing ati-ati nyambut gawene. Ya sebab apa awake dhewe duwe tanggung jawab. Tanggung jawab. Tanggung jawab karo momongane dhewe. Wong tuwa. Mula saka kuwi ora usah kesuwen, ayo marak sowan gone. Aduh, iki lho cahe wis. Arep ning ndi? Ngene iki lho. Tuwa-tuwa do ora ngerti tuane. Kok ngene ya, Lek. Awake dhewe iki wis temeka ngendi? Tur kraton Majapahit ki endi to dununge? Lho sing kenal sapa? Aku lurah desa mbok takoki Sampeyan Majapahit. dhewe ora ngerti. Ngomong awake dhewe anggone ninggalake ana ing palebahan Grojogan Sewu. Kanthi temeka ana ing papan kene wis pirang-pirang dina. Ya Kok genah. durung teka ana ing kraton Majapahit. Lah yo adoh to. Mumpung saiki nang ndelok titikane. Iya. Wis ana watese. Lho kaya wis ana mbok menawa kae ya Lek ya. Leko. Nah. Sebelah kono kowe karo. Yo wong adus. Alah. Oh.
ngene ya, Lek. Dalan kae mau sing urung tau diliwati. Ayo. Mumpung wedine sesuk, awake dhewe mbajutake laku. Mengko nek kebengen awake dhewe leren meneh.